Waalaikumsalam warahmatullahi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faqala Syekhul Mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bil ulumi fid dharaini amin. Qala wa majami'ul hawa khamsatu umurin wa hiya ma jama'ahu Allah ta'ala fi qawlihi innamal hayatud dunya la'ibu wa lahu wa zinatu wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Wa majami'ul hawa utawi pira-pira kumpulane himpunane kesenangan keinginan manungsa. Himpunan keinginan manusia iku satu umurin ana 5 pira-pira perkara. Wahia utawi satu umurin ma iku perkara jamaah kang wis ngumpulake, wis nggabungake, menghimpun hu ing sapa Allah Ta'ala, Gusti Allah Ta'ala, fi qaulihi ing dalem dawuhe Gusti Allah rupane innamal hayatud dunya angin pestine urip ing dalem donya iku laibun dolanan wala apa aksesori wa tafakhurun lan angga-anggaan bainakum angga-anggaan itu saling berbangga membanggakan bainakum ing dalem antarane sira kabeh wartaka turun lan akeh-akehan fil amwali ing dalem pira-pira bondo wal auladi lan pira-pira anak wal ahyanu utawi pira-pira barang pira-pira benda allati tahsulu kang hasil minha saking ahyan apa hadhil khamsatu ikilah perkara 5 iku sabatun ana perkara 7 yajma'u kang ngumpulake ha ing sabat apa qaluhu ta'ala rupane zuyina dipaes-paesake dihiasake linasi maring para menungso apa hubus syahawati seneng pira-pira kepinginan minan nisa nyatane wong-wong wadon wal banina lan pira-pira anak wal qanatiri lan bondo-bondo kang akeh pira-pira bondo akeh al muqantarati kang disimpen minaz zahabi kang saking emas wal fiddati lan perak wal khayli lan jaran kuda al musawwamati kang bagus kang indah wal an'ami lan raja kaya wal harthi lan koko utawa tanduran zalika utai mengkono syahawat iku mataul hayati dunya keenakane urip ing dalam dunya. Fakot arota mangka temen wis werti sapa sira anak ulama ing sakmene saben perkara wa kang utawi malillahi ku krana Allah ya falaisa mangka ora napa maiku minat dunya setengah saking dunya wa qadra daruratil qutilan sak temene ukuran kemestiane panganan pokok ukuran kemestiane makanan pikuatan kadar makanan pokok minimal wa malan non perkara lagu dakang mesti apa min rumah
mimakane nyatane pang amal batin lan pakaian wa hiya qadru darurah iku lillahi karena Allah ingkusi dalamun disejo bihi kelawan mawajullahi apa zate Allah wal istiksara lan sak temene ngakeh-akeh minhu saking kut tanah umun iku enak-enakan wa utawi tanah umun iku dikhairillahi krana liyane Allah wa baina tanah umilan iku ing dalam antarane enak-enakan wa darurati lan darurat kemestian iku utawi darajatun ana sijine derajat level yo abaru kang ditembungake anda saking darajat apa bil hajati lafal hajah kebutuhan wala halan iku kedue hajah torofane utawi arah loro dua sisi wawasitatun lan kang tengah-tengah torofun rupane arah suwiji iku yakrubu barek apa torofun min haddid darurati saking batese kemestian palayak dulu mampu ora bahayani apa torofun yakrubu fa innal iktisara krana sak temene ngalap cukup utawa batesi ala haddid darurati ing atase batas kemestian iku khairu mungkinin ora mungkin. Kedua wa tarafun lan siji arah satu sisi yang lain yuzahimu kang marke utawa nyedhaki apa tarafun janibat tanah umi ing arahe enak-enakan wayak rubulan parek apa tarafun minggu saking tanah wayam bagilan patut apa an yahdaro yen to menghindari yen to ngadoi sapa abet sapa wong minggu saking taraf wa bainah malam iku antarane tarafane wasa itu utai pira-pira tengah mutasyabihatun kang samar mustasyabihatun kang samar utawa remang-remang abu-abu wa man utawi sapane wong hama iku lamun mareki sapa man haulal hima ing dalem kiwa temene bumi sing kerang area larangan yusiku iku parek-parek sapa man an yakoa iku yen to tiba terjatuh terperosok sapa man bihi ing dalam hima wal hasmu utawi pandangan kang bener fil fidri ing dalam ngadoi wa taqwa lan takwa wa taqarrubi lan parek min haddi darurati saking batas kemestian iku ma perkara amkana kang mungkin apa ma iktidaan krana anut bil anbiya iklan para nabi wal auliya ilan para wali alaihimussalam ikanu krana padha ana sapa anbiya auliya iku yahuduna iku padha balekake utawa ya balekake sapa anbiya auliya anfusahum ing pira-pira awae anbiya auliya ila hadid darurati maring batas kemestian hatta inna waisan al-qarani hingga sak temene wali Uwais al-qarani kang bangsa tanah Qaran kana iku ana sapa Uwais iku ya dunnu nyono sapa ahli keluargane Uwais anahu ing sak temene Uwais iku majnunun wong edan lisidati tatyikihi krana bangete oleh ngrupekake Uwais ala nafsi ing dalem ing atase awak dhewe ne Uwais fabanau mongko padha mbangun sapa si ahli ilahu krana Uwais kaitan ing siji kamar ala babi darihim ing atase lawang
omahe ahlihi fakana yati maka mengko ana sapa Uwais yati gunakane sapa Uwais alaihi ing atase ahlihi asanata ing dalam setahun sekali asanata marrotan wasanatani ya fakana yati alaihi musanatu wasanatani ngono ya wasalatu fakana mengko ana kelakuan ya yakti kunakani alaihi mengatasi ahlu dar apa asanatu mangsa setahun wasanatani lan rong taun wasalatu lan terung taun layarona hale padha ora ningali ora weruh sapa ahli dan ing wajahe wa kana lan ana sapa Uwais iku yakhruju metu sapa Uwais awalal adzani ing dalem kawitane adzan wa yati lan tali sapa Uwais ila manjilihi maring omahe adzan maghrib ngene sing tak tunggu awalal adzani adzan maghrib bayati lan tali sapa Uwais ila manjilihi maring omahe si Uwais badal isya ing dalam badane isya al akhirati kang akhir wa kana lan ana sapa apa to amu panganane Uwais iku anyal tapi to yen to nemu sapa Uwais yen to nemu maksude mengais memungut yal tapi to memungut utawa nemu sapa Uwais al nuwa ing pira-pira klungsu biji-biji Bakulah lan asobalan saben-saben merkoleh sapa Uwais hasapatan ing kurma elek kurma kang ala khoba mongko nyimpen sapa Uwais ing hasapah li iftorihi krana bukane Uwais wa ilam yusib lan lamun ora merkoleh sapa Uwais ing perkara ya tukang gawe kekuatan apa mah jadi makanan apa mahu ing Uwais minal khosabi kang saking kurma Allah kurma elek ba'a mengko adol sapa Uwais anuwa ing klungsu-klungsu mau biji-biji kurma mau mestaro lan tuku sapa Uwais bisa manihi kelawan regane nuwa ma ing perkara ya tukang gawe kekuatan apa mahu ing Uwais wa kana lan ana sapa kalibasu pakaiane Uwais iku mimma saking perkara yal takitu kang nemu utawa memungut sapa si Uwais minal mazabili nyata minal mazabili saking nggon buang sampah nggon buangan sampah ming qita'il aksiyati nyatane potongan-potongan utawa sobekan kain fayagzilu nuli ngumbah sapa Uwais ing kitab ilwati ing dalam sungai ing dalam kali Furat Efrat sungai Efrat wayulak di bulan apa bundeli sapa si Uwais nyembung sapa Uwais badoha ing sebagiane kita il-aksi sahilal batin maring sebagian liyane sumayal basu keri-keri nganggu sapa Uwais ing kita fakana mengko ana apa dalika mengkono kita ul aksiyah iku libasahu pakaiane Uwais fakana lan ana sapa Uwais iku rubama maro saben-saben lewat sapa asibyan bocah-bocah cilik Payarmuna mengko padha mbalangi melempari sapa sibyan ing Uwais waya dununa lan padha ngandhep sapa si sibyan anahu ing sak temene Uwais iku majnun wong edan wa kana rubama fayaqulu mengko ngucap sapa Uwais lah maring sibyan la ikhwatah dulur-dulurku ing kuntum lamun ana sira kabeh iku wala budda mesti apa antarmu yen pembalangi sira kabeh ning ingsun
Farmu mongko balangono sira kabeh ing ingsun bi ahjarin kelan nganggo watu-watu sigoren kang cilik-cilik. Fa ini krana sak temene ingsun niku akho kuwatir sapa ingsun antutmu ing yen to gawe getah ngetokake getah sira kabeh akedi ing tungkat ingsun tumit saya payah duru nuli teka apa waktu salat wala usibu hale ora merkolah ora nemu sapa ingsun alma ing banyu Fakada mengko kaya iki sirah riwayat kana atampa ana apa sirah tuhu tinemu apa sirah tuhu sejarahe utawa riwayate Uwais walaqad adzama lan yakti temen ngagungake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amrohu ing perkarane si Uwais Wakola lan ngendika maqala mongko ngendika nabi ing ini sakemene ingsun iku la ajitu yakti nemu ingsun ing nafsur rahmani ing date Allah kang welas minjani bil yamani saking arah Yaman isyaratan krana isyarah ilahi maring Uwais Al-Qarni rahimahullah. Kita masih membahas subjudul hakikat dunia bagi manusia. Ini di bagian akhir. Jadi dunia kemarin sudah didefinisikan adalah suasana kebatinan hati kita, ya, yang ditujukan selain Allah, selain akhirat, itu dunia. Baik objeknya itu sepertinya ukhrawi, apalagi kalau duniawi. Lah akhirat itu lillah, sama dengan lillah, itu yang ditujukan untuk mabadal maut. Batasannya pokoknya yang dipikir sedurunge mati yaitu dunia, sakwise mati yaitu akhirat. Kalau hati kita memandang segala sesuatu dengan pandangan seperti itu, ya sudah. Kalau yang untuk mikirnya sedurunge dunia, sedurunge mati, ya berarti itu dunia. Meskipun ini bentuk-bentuknya bentuk-bentuk sangat religius. Nah, keinginan manusia itu ada 5 terkait dunia ini. Jadi dunia ini itu bagi manusia dinyatakan Allah satu lagu permainan saja. Dunia ini permainan, tidak sungguh-sungguh. Ketoke guyu jebule nangis. Ketoke nangis jebule guyu. Lahun iseng. Iseng itu ya apa ya? Tidak serius. Zinatun hanya perhiasan, aksesori saja, bukan fungsi. Tafakurun saling membanggakan satu yang lain, takaturun memperbanyak harta dan anak. Status dunia ini menurut Allah itu. Nah, 5 itu ya, itu tersebar dalam beberapa materi, benda material yang oleh Allah disebut ada 7. Jadi 7 perkara ini itu yang diinginkan oleh manusia dari dunia ini. Pertama, nisa, perempuan, jadi berarti wong lanang. Jadi manusia itu diberi rasa berkeinginan terhadap lawan jenis. Nek lanang ya seneng wedok, nek wedok seneng lanang. Soal saiki ana lanang seneng lanang, wedok seneng wedok, yo rasa iki tok biyen barang wis ana iku. Iku luwih nemen niku. Terus menyukai anak. Menyukai yang ketiga harta, termasuk uang, emas, perak. Terus menyukai kuda yang indah. Terus menyukai apa?
ternak, hewan ternak, terus kemudian menyukai tanaman. Nisa, banin, konatir, khoil, an'am, haras. Kok 6? Zahab itu berarti zahab itu dihitung dewi-dewi ya. Nah ini Gusti Allah ini sering ini gini-gini itu meskipun penyebutannya begini itu ada isyaratnya. Isyarat kebutuhan manusia hidupnya itu pertama biasanya nisak dulu, seneng wong wedok, terus wong lanang seneng wong wedok, wedok seneng lanang, menikah. Setelah menikah muncul keinginan baru, banin, punya anak. Setelah punya anak mikir seneng gawe, nglumpukno dunya, duit dan lain sebagainya. Nah wis duwe-duwe seneng khailil musawamah, kuda, berarti kendaraan. Urut iki pangeran niku masamu ayat ngene iki kena mbok pahami iku jebule ini ternyata kronologis ini. Ya. Urutane. Nek wis bar seneng duwe kendaraan al-an'ami duwe raja kaya, hewan ternak. Berarti apa ini? Investasi. Investasi properti ya, properti. Setelah itu wal harsi, tanaman, berarti lahan. Berarti mikir apa? Lahan itu pengembangannya itu. Tuh. Yaitu dari mataul hayati dunya, itulah kesenangan hidup di dunia itu. Nah, sekarang kita sudah tahu bahwa ya, ini mulai Imam Ghazali membuat skema ini. Jadi yang segala sesuatu termasuk yang disebutkan tadi, minan nisa wal banin, terus itu segala sesuatu yang dimaksudkan untuk Allah ini bukan dunia, meskipun berupa wanita, meskipun berupa anak, meskipun berupa kendaraan. Kalau diniatkan lillahi untuk akhirat itu tidak dunia. Asalkan ya qadru daruratil qut. Kalau soal makanan berarti makanan ya secukupnya, ya apa yang dibutuhkan, pakaian, tempat tinggal. Jadi seluruh komponen tadi kok batas minimal dicari dalam batas minimal dan dimaksudkan untuk Allah atau akhirat, maka ini bukan dunia. Sebaliknya kalau komponen-komponen itu ya diperbanyak untuk dinikmati, maka ini berarti lighairillah, ini yang disebut dengan dunia. Antara kebutuhan minimal ya dengan berfoya-foya, kita sebut tanahum berfoya-foya, hidup minimal dengan foya-foya, ini ada tengah-tengah yang disebut dengan hajat, kebutuhan. Jadi di tengah ini kita ada kebutuhan, ada di sebelah sana adalah haddud darurah, hal minim kebutuhan minimal, yang ini foya-foya. Lah rentang antara ini dengan ini, di tengah ada yang kebutuhan tengah-tengah ini. Tapi antara ini dengan sisi ini, jadi kebutuhan dengan foya-foya, ini juga ada wilayah remang-remang abu-abu. Antara hajah dengan haddud darurah, ini juga ada area. Lah area ini abu-abu. Wasaid mutasyabihah. Tapi ya, asalkan kecenderungan kita ke arah sini itu sudah benar. Jangan sampai kecenderungan kita ke arah foya-foya. Cenderunglah kepada haddud darurah, batas minimal. Soalnya kalau betul-betul mentok haddud darurah ini, pokoknya sampean wilayah ini lah. Ojo sampai nek tutup ini ya entek tenan kowe haddud darurah itu. Angel itu. Itu nabi-nabi wali-wali tok sing iso, nek kowe ora iso. Ya. Jadi dari tengah ini kita orientasinya ke sini terus. Jangan ke sini. Soalnya sekali ke sini
nanti tertarik kono jenenge wong seneng dunia itu terus mesti sekali seneng ya terus keseret-seret ke sana, semakin foya-foya semakin lupa. Nah, berarti piye? Kita mengikuti jejak para nabi, para wali. Apa? Mereka ada di hadud darurah. Kita ikuti jejaknya. Sing iso kita ikuti kan jejaknya. Menyamai kan tidak iso. Arahnya ke sana karena nabi wali di sana. Contohnya siapa? Uwais Al-Qarani. Ini nama yang mengguncangkan langit. Uwais Al-Qarani. Jadi Uwais Al-Qarani ini nampaknya tidak dijelaskan. Mungkin di tempat lain identitasnya dijelaskan. Nanti semoga ada. Uwais Al-Qarani itu gini asal mulanya. Nabi itu ini termasuk mukjizat. Karena Nabi bisa melakukan penerawangan. Kaisar merawang tak terawang ini. Ono apane di terawang. Jadi Nabi itu pernah mengendika Inilah ajidu nafsar rahman min janibil Yaman. Saya itu melihat ada cahaya Tuhan dari negeri Yaman. Ada orang namanya disebut Quran hadis ya. Disebut Uwais. Cirinya orangnya itu apa? Di tengkuknya itu ada belangnya. Belang anu apa-apa, kadasen. Wong nek hidup tidak terawat kan kadasen kabeh gitu. Ada sisa anu. Nabi ngendikan itu, tapi ini orang itu dongane mati. Jadi semua ketika wafat itu dia itu arasnya goncang. Iku kalian nanti akan jadi kalau ketemu mintalah doa kepada dia. Jadi kelak, jadi saat itu belum ada Uwais itu masih bayi. Uwais itu menangi Kanjeng Nabi. Jadi Nabi belum wafat, Uwais sudah lahir. Tetapi di Yaman dan tidak pernah ketemu. Jadi statusnya tabi'in ya, bukan sahabi. Jadi nanti akan ada anak laki-laki ya, yang mengguncangkan aras gitu ya. Doanya mandi, ciri namanya Uwais, ada cirinya tengkuk ini. Nek ketemu jalur itu, dungane mandi, cesper. Nah, pesan Nabi seperti ini itu berarti termasuk mukjizat karena Nabi bisa mengabarkan hal yang akan terjadi kelak. Nah, siapa Uwais Al-Qarni itu memang dia pemuda, anak muda, miskin. Dia hanya tinggal bersama ibunya yang miskin. Tapi dia baktinya kepada ibu bukan main. Jadi ibunya sakit-sakitan. Detail-detailnya ora usah tak ceritakan. Nah, intinya dia itu berbakti kepada ibunya habis-habisan meskipun ibunya sakit-sakitan. Sampai ibunya itu sudah miskin lagi, sakit-sakitan lagi, pokoknya protes. Sampai ibunya ya oleh matur nuwun mbok rumah, terima kasih saya kamu rawat gitu. Tapi kayaknya ibu itu punya angan-angan mimpi apa Bu? Bisa pergi haji di Yaman. Waduh, kadang orang wis sangu, orang di kendaraan. Karena keinginan ibu untuk pergi haji itu rupanya ini terpendam dalam hati si Uwais. Akhirnya Uwais itu bagaimana caranya supaya itu bisa haji. Akhirnya dia beli namanya apa? Sapi. Anak sapi, pedet. Pedet lagi lahir cilik nah. Terus dibeli kan murah aja murah dikit kuning saya ya keren lah gitu. Nah, anak sapi yang masih kecil ini itu setiap pagi dia bawa ke naik gunung terus pulang sore ditinggal di sana dicancang, sore pulang diambil lagi setiap hari naik turun gunung gendong sapi anak sapi ini
sampai terjadi sekitar 5 bulan. Saben sore, pagi sore dia naik turun gunung gendong anak sapi. Pertama anak sapi masih kecil kan biasa, tapi kan suwe-suwe anak sapi gede, dipakani. Ning kono ya mangan dia. Di atas sana dia digembalakan makan, akhirnya gede. Tapi seiring dengan membesarnya tubuh sapi, kan otot-ototnya si Uwais ini sudah serasi, sudah menyesuaikan menyangga bebannya. Jadi meskipun sudah besar tetap digendong. Orang-orang menilai ini kurang kerjaan ini anak. Ono sapi digowo munggah medun ini kula apa gitu. Tapi ketika setelah berjalan 5 atau 7 bulan datanglah musim haji. Orang baru tahu ternyata selama ini Uwais melakukan itu untuk melatih kekuatan tubuhnya, gendong ibunya lunga kaji. Akhirnya dari Yaman pergi haji ke Mekah sampai di Arafah, gitu. Gendong ibunya, sudah terlatih ototnya kuat. Karena saben hari latihannya mikul sapi. Ibunya terharu sekali sampai di depan Ka'bah. Uwais berdoa, wahai Tuhan, ampuni dosa ibuku. Ibunya mendengar doanya, lah kamu nak kok tidak berdoa supaya diampuni? Saya asal dapat ridho dari ibu, saya juga pasti diampuni oleh Allah. Gitu. Ya sudah, kalau begitu tak dongakno, kamu nanti seger kewarasan lah gitu. Saat itu juga itu tubuhnya belang-belang tadi kan, tinggal sisa sedikit di tengkuk. Sisa sedikit di tengkuk. Nah, memang hikmahnya apa? Tengkuk inilah, sisa sedikit itulah yang kemudian kata Rasulullah, nanti ada ciri belang kadas di tengkuknya si Uwais itu. Akhirnya, nah itu nanti, itu ceritanya nanti. Apa sekalian saja, belum dibaca tapi sekalian saja. Nah, ketika Umar bin Khattab menjadi khalifah, dia pidato di hadapan orang. Terus setelah ibunya meninggal, si Uwais ini pindah di Kufah. Di Kufah, menetap di desa namanya Qaron, makanya namanya Uwais al-Qaroni. Lah Umar ketika menjadi khalifah, dia pidato di banyak orang. Ketika dia berdiri pidato banyak orang, dia tanya, wahai saudara-saudara yang berasal dari Irak, berdiri. Ruduk. Sing ora Irak yo linggih, sing dari Irak ngadep. Baik. Yang di Iraknya yang dari provinsi, kalau di Indonesia ngadep. Provinsi Kufah. Yang dari Kufah tetap berdiri, selainnya duduk. Jadi sak negara Irak, orang-orang Irak duduk kecuali yang Kufah. Yang dari Kufah ini sisanya dari Kabupaten Murad. Yang Murad tetap berdiri, selain Kabupaten Murad duduk. Terus kemudian Fajar Rasul itu yang dari Kabupaten Murad ini yang berasal dari desa Bakalan. Yang berasal dari desa Koron berdiri. Yang lainnya kalau dari desa-desa lain silakan duduk. Kabupaten Murad yang dari lain desa duduk, yang dari Koron tetap berdiri. Ya tinggal berdiri satu orang. Terus tanya jawab. Bapak dari mana? Dari desa Koron, Kabupaten Murad, Provinsi Kufah, negara Irak. Oh ya sudah. Begini,
Bapak kenal orang namanya Uwais bin Amir Al-Qarani. Ciri-cirinya orangnya begini-begini. Jadi ciri-cirinya orangnya itu lemu, lemu. Akhir-akhir lemu ya. Lemu wonge gundul ya. Wis awake kotor kabeh gitu. Tapi hidupnya memang hidupnya nastapa itu tadi yang kita maksud, memilih haddud darurah dalam hidupnya. Oh, jawab orang itu. Oh, yang namanya Uwais itu wahai Amirul Mukminin. Di kampung kami orang paling bodoh ya Uwais itu. Orang paling gendeng gila ya Uwais itu. Yang paling menjijikkan ya Uwais itu. Pokoknya tidak ada yang wis gendeng, berarti di sini gelandang, tidak hanya gelandang seperti orang gila di jalanan. Ya itulah mendengar cerita itu Umar langsung nangis. Ya Allah, nangis dia. Tergetar hatinya. Kenapa coba saya menanyakan tentang Uwais? Soalnya saya mendengar Rasulullah dulu pernah mengatakan bahwa Uwais selain tadi ya, bahwa di tangan Uwais ini nanti akan kabilah Robi'ah dan kabilah Mudhor itu akan mendapat syafaat. Jadi mau dua kabilah ini itu nanti akan disyafaati oleh Uwais Al-Qarani. Gitu. Jadi terbukti itu. Nabi mengatakan jauh sebelumnya, kemudian memang ada Uwais Al-Qarani. Memang ini dua halaman ini bahas Uwais ini. Nah, kembali ke yang tadi. Jadi Uwais Al-Qarani itu pokoknya sudah sangat di langit itu sangat dihormati, tapi di bumi dia sangat dihina. Tapi Rasulullah tahu, kemudian orang-orang bisa memburu dan yang kebetulan ketemu njaluk donga ya bejo ngono. Jadi nek ana wong edan nek pinggir dalan hati-hati, nek perlu cedhaki njaluk donga. Ya ora apa-apa. Nek wali tenan kan lumayan. Lah nek ora wali ya isin gak apa-apa. Isin ra taruhlah ada sekitar orang gila 10. Ada satu wali kan kamu hanya malu ke 9 orang ini dipermalu oleh masyarakat, tapi kan lumayan ini. Ada yang satu pasti wali mesti. Nah, Uwais Qarni ini menjadi simbol ya, menjadi apa istilahnya? Legenda hidup sengsara karena pilihannya oleh keluarganya ya. Uwais Al-Qarani ini itu memang dianggap gila ya, miskin, papa wis kaya ngene. Akhirnya keluarganya itu membuatkan kamar gubuk kecil gitu. Nah wis tapi terus dibiarkan saja menjadi terlantar. Setahun, 2 tahun, 3 tahun tidak pernah ketemu ini Uwais sama orang-orang ini. Soalnya apa? Kalau sudah azan langsung ke masjid. Azan maghrib belum azan sudah ke masjid, nanti pulang larut malam. Makanan sehari-hari itu hanya pelungsu, maksudnya pelungsu kurma. Ini terus diapakan itu digodhog ngono ya. Biji-biji kurma itu digodhog dipangan, itu makanan pokoknya. Nek pelungsu salak kan gak iso dipangan. Nek pelungsu kurma itu iso dipangan kan. Iso. Terus pelungsu rambutan iso dipangan itu baik-baik. Pelungsu beton, nah itu iso dipangan. Nah panganannya pelungsu, maksudnya buangan ini. Dia memunguti biji-bijian kurma itu menjadi makanan pokoknya. Nah, kalau dapat kurma, ada kurma dapat ya disimpan.
Kurma buangan itu sortiran, ya, dibuang orang tidak laku itu istimewa, sampai disimpan. Gitu. Pakaiannya itu mungut sobekan-sobekan kain dari tempat sampah, terus didonggongi, dijahit, digo kelari. Saiki yo ono model ngono, malah model tambalan-tambalan, jadi malah digo fashion. Fashion dunia tambalan-tambalan. Kalau ketemu anak kecil, itu tadi kain itu setelah bekas-bekas kain itu kayak dicuci dulu di sungai Efrat itu, di Irak itu ada sungai Efrat itu, cuci terus disambung-sambung jadi bajunya dia. Nah, kalau ketemu anak-anak kecil suka dilempari karena dianggap gila. Tapi waktu dilempari dia bilang sama anak-anak, kalian itu kalau melempari saya jangan pakai batu besar. Nanti kalau saya tidak lempari pakai batu kecil saja. Loh, ini malah ngomong diberi pilihan. Nah, wong gendeng kan, wong gendeng betul gendeng, wong gila yang betul-betul gila. Ya marah dia, balas. Ini ndak disarankan, tetaplah melempari saya, tapi dengan batu kecil. Supaya kalau nanti waktu sholat itu gak keluar darah, sehingga tidak perlu langsung saya bisa sholat, tidak perlu mencuci darah. Berarti ini dokter najis barang berarti ya. Syariatnya bener itu berarti. Berarti kalau nguyah ya cewek berarti ya. Ora kaya wong gendeng-gendeng sing arep lupa. Iku nguyah ora cewek ya, arep jaluk didonga. Tiwas bocah didonga, wali kowe mantep matur nuwun, Mbah. Mbok critakno kancane aku bar entuk wali. Piye kok wong sing ndi? Nguyah ora cewek yo. Tuh. Lah, Uwais yang profilnya seperti itu sangat diagung-agungkan oleh Rasulullah. Umar juga melacaknya seperti itu. Nah, Uwais ini menjadi simbol bagi kehidupan nestapa yang dipilih oleh para nabi, para wali. Kita lanjutkan ceritanya si Uwais. Walamma wuliya semangsane lan semangsane diangkat sapa diangkat al khilafata ing dadi khalifah sapa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Kala mengko ngendika sapa Umar ayuhan nasu. Eling-eling para menungso manutawi sapane wong kana iku lamun ana sapa man mingkung kang saking sira kabeh minal iku saking negara Irak kali aku mongko becik ngadeka sapa man. Kala ngendika sapa rawi pakomu mongko padha ngadeg sapa man sapa nas. Pakala nuli ngucap ngendika sapa Umar ijlisu lungguhe sira kabeh ilaman kejaba wong kana kang ana sapa man iku min ahli Kufati saking ahlune provinsi Kufah. Fajala sumangka padha lungguh sapa nas. Pakola nuli ngendika maneh sapa Umar ijlisu lungguh sira kabeh ilaman kejaba wong kana kang ana sapa man iku muradin saking tanah Murad kabupaten Murad. Fajala sumangka padha lungguh sapa nas. Pakola nuli ngendika neh sapa Umar ijlisu lungguh sira kabeh ilaman kejaba wong kana kang ana sapa man iku mingkorone saking desa Koron. Fajala sumangka padha lungguh sapa nas kulluhum ya kabeh nas illa rajulan wahidan kejaba wong lanang wahidan kang siji. Faqala mengko ngendika mahu maring rajul sapa Umar akoronion ana ta iku bangsa Koron anta utawi sira. Faqala nuli jawab sapa rajul na'am embi ana koronion. Atarif waqala nuli takon sapa Umar atarifu ana ta kenal sira Uwais bin Amir ing Pak Uwais bin Amir al-Qarani. Fawasofa nuli nyifati
menyifati maksudnya menyebutake identitas ciri-cirine nyifati sapa Umar hu Uwais lahu maring rajul faqala nuli jawab sapa rajul na'am inggih kenal sinten kula na'am araftu wa madaka mama iku apa daka utahe mengkono Uwais tas alu hale takon panjenengan andu saking Uwais ya Amirul Mukminin pimpinane wong-wong mukmin wallahi demi Allah mafina ora ana bina iku ing dalem kita ahmaku utawi wong kang paling bodho kumprung mindu katimbang Uwais wala hadan ulan ora luwih gendeng luwih edan mindu katimbang Uwais walau hasulan ora luwih prihatin mindu katimbang Uwais wala adnalan luweh ora luweh asor luweh inna minhu katimbang Uwais fababa mengkonange sapa Umar radhiyallahu anhu tumakola keri-keri ngendika sapa Umar ma'akultu orang ngucap sapa ingsun orang ngomong sapa ingsun ing perkara kultu kang wis ngomong sapa ingsun mau illa li anni kejaba krana sak temene ingsun niku sami wis krungu sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu ingkang ngendika sapa Nabi ngendikane yaqulu bakal mlebu fi syafaatihi ing dalam syafaate Uwais apa mislu Rabi'ata apa sepadane kabilah Rabi'ah sepadane ya bukan kabilah Rabi'ah sendiri mislu Rabi'ata sepadane wong sak kabilah Rabi'ah banget akeh maksudnya kabilah Rabi'ah itu kabilah besar akan disyafaati oleh jumlahnya wanita wa mudurrolan sepadane kabilah mudur titik pakola nampa ngendika sapa Harum bin Hayyan sapa Pak Harum bin Hayyan lama sami itu semangsane krungu sapa ingsun hadzal qaula ing ikilah ucapane Umar min Umar saben Umar bin Khattab qadim tumaka teka sapa ingsun makane ingsun al-Kufah ing negara Kufah ang provinsi Kufah mau ya dalam yapun mangko ora ana iku li kedue ingsun apa hamun tujuan illa an atluba kejaba yen to goleki sapa ingsun Uwaisan al-Qarani wa as'alulan nakonake ingsun anggo saking Uwais hatta sakatu hingga nemoni sapa ingsun hingga ngonangi ku Indonesiane apa mengetahui dhewe menemukan lah ento nemo ngete Uwais jalisan hale lungguh sapa Uwais lungguh ala syati'il furati ngatasé pinggire sungai Efrat nispan nahari ing dalam tengah rino siang hari tengah hari ya tawaddu khale wudu sapa Uwais wa yasilulan mumbah mencuci sapa Uwais saubahu ing pakaiane Uwais pola ngendika sapa Harum bin Hayyan farotu mongko ngenali sapa ingsun ing Uwais binati kelawan sifat alladinu ita kang wis disifati sapa Uwais limarang ingsun tak kenali dari ciri-cirinya fa idzan mengko nalikane araftu rajulun utawi Uwais iku wong lanang laswiji seorang laki-laki lahimun kang lemu syadidul admati kang banget abange makhlukur raksi kang gundul rambute gundul sirai kasul lihyati tur ketel tebal jenggote mutaghayyirun jiddan kang owah jiddan hale banget
Pokoknya ora lumrahe menungso. Gitu karo menungso normal. Saya karihul wajih tur kang medeni raine. Mutahayyibul mandori tur medeni pandangan. Nek didelok wedi angker. Lusu lemu wireng gundul medeni ya. Iki bayangane kaya sapa iki. Kala ngendika sapa si haram rawine. Pasalam tunuli kula salam sapa ingsun alai ing atase Uwais karo danuli bales sapa si Uwais alaya ing atase ingsun assalamu ing kula salam mau. Wa nadharulan ningali sapa Uwais ilaya maring ingsun. Pakultu mung ngucap sapa ingsun hayya muga-muga nguripake ka ing sira sapa Allah Gusti Allah min rajulin saking wong lanang suci. Wa madadulan ngelungake mengulurkan sapa ingsun yadi ing tangan ingsun li usafiha supaya salaman jabat tangan sapa ingsun hu ing Uwais Fa'aba mengko nolak mengko emoh sapa Uwais ayu sahifa ing yen salaman sapa Uwais ning ingsun fakultu menuli ngucap sapa ingsun rahimah muga melasi ka ing panjenengan sapa Allah Gusti Allah ya Uwaisu wa ghafaralan muga ngapura sapa Allah laka maring panjenengan tanpa hale kaya apa iku hale kaya apa anta utawi panjenengan rahimakallah tuma khonakotni tuma khonakot kari-kari nakret mencekik ni ingsun apa al-airatu apa eluh eluh itu air mata. Jadi khonakot ni al-airatu saya perasaan hati saya terlenyuh sekali di kabarane biasa min hubi krono arahe tresno ingsun kecintaan ingsun iya maring Uwais wa rikotilan tegese sayang ingsun alaihi ing atase Uwais idro aitu krono weruh sapa ingsun min halihi saking kondisine Uwais mak ing perkara soal tukang weruh sapa ingsun hatta bakai itu hingga nangis sapa ingsun wa bakalan melu nangis sapa Uwais pakola mengko ngendika sapa Uwais wa anta lan sira fahayya muga muripake ka ing sira sapa Allah Gusti Allah ya Haramu benu Hayyan Pak Haram bin Hayyan kaifa iku hale kaya apa anta utawi sira ya akhire dulur lanang ingsun waman utawi sapa iku nutalla nuduhake sapa men ka ing sira alaya ing atase ingsun kula jawab sapa Haram kultu ngucap ingsun Allah utawi kang nuduhake iku Allah pakola nuli ngucap ngendika sapa Uwais subhanallah ingkana in sak temene kelakuan iku kana ana apa wadura bina apa janjine pangeran kita iku lamahkulan iku yakti bakal di lakokake lamahkulan iku yakti bakal dilakokake iku maksude komentar begini wah iki konangan aku delik-delik konangan iki kala ngendika sapa Haram perawi fa'ajib tu mongko gumun ingsun khina arafa ing dalem nalikane kenal sapa Uwais ning ingsun wala wallahi lan ora demi Allah maro aitu ora weruh tawuruh sapa ingsun ing Uwais qabla dalika ing dalem sedurunge mengkono wektu tekaku wala aronilan ora tawuruh sapa Uwais ing ingsun fakultu nuli takon sapa ingsun min aina saking ngendi arep tak kenal panjenengan
ismi ing jeneng kula wasma abilan jeneng bapak kula wa maru'aitu hale ora tau ningali kula ka ing panjenengan qoblal yaumi ing dalem sedurunge dina niki pola ngendika saka wes nambah nyritani ne ing ingsun al-alimu sapa zat kang maha mudanane maha mengetahui al-khabiru terpada waspada maha mengetahui juga wa arafat lan mengenali sapa ruhi roh ingsun ruhaka ing roh sira hina kalamat ing dalem nalika ngomongi nafsi apa ati ingsun nafsaka ing ati sira innal arwaha krana sakana pira-pira roh laha iku tetep duwe arwah anfusun utawi pira-pira awak-awakan kan fusil adsati kaya pira-pira awak-awakane raga jasad wa innal mu'minina lan sak temene wong-wong mukmin iku layak rifu yakti ngenali baduhum sapa sebagian mukmin badan ing sebagian liyane wa tahabuna lan padha tresna-tresnonan saling mencintai sapa mukminin biruhillah kelawan ruhi Gusti Allah wa illam yaltaqau senajan ora tau ketemu sapa mukminun ya ta'arufuna padha kenal sapa mukminun wa yatakallamuna lan padha guneman sapa mukminun wa innahat senajan adoh bihim kelawan mukminun ada apa omae utawa tanggunge wa tafarraqat lan dadi pisah utawa tersebar bihim kelawan mukminun al manazilu apa pira-pira nggon netepe kala ngendika Harun kudu maca sapa ingsun hadis nyritakno hadis panjenengan ni ing kula rahimah muga melasika ing panjenengan sapa Allahu an Rasulillah hadis mau saking Nabi sallallahu alaihi wasallam di hadisin kelawan siji hadis asma kang iso krungu sapa ingsun ing hadis minta saking panjenengan kala jawab sapa Uwais ini sak temene kula ingsun iku lam udrik ora menangi ora nemoni menangi sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam walam takun lan ora ana iku li kedue ingsun ma'ahu sertane Kanjeng Nabi apa suhbatun status sahabat berarti tabiin piapi iku ditebus kelawan bapak ingsun wa umilan ditebus kelawan ibu ingsun utawi Rasulullah walakin ra'aitu tetapi weruh sapa ingsun rijalan ana kot sahibu kang temen utawa nyantri sapa rijal ing nabi wa balawulan tumekane ing ingsun min hadisi saking hadise nabi kama balawa kaya oleh temeka apa ya hadis ka ing sira walastulan ora ana sapa ingsun iku seneng sapa ingsun an aftaha ing yen to buka sapa ingsun ala nafsi ngatasi awak ingsun hadal baba ing iki lawang ay riwayatul hadis hadal baba ing iki lawang bab hadis nyritani hadis an akuna yen to ana sapa ingsun yen to dadi sapa ingsun muhaddisan iku ahli hadis muftian utawa wong kang ahli fatwa apa dian utawa hakim binafsi iku ing dalam ati ingsun syukrun utawi kesibukan dhewe anin nasi tanpa menungso ya Harun bin Hayyan fakultu ya akhi dulur kula ikra mugi macaake panjenengan alaya ing atase kula ayatan ing siji ayat minal saking Al-Qur'an asma'u kang krungu sinten kula ha ing ayat saking kasaking panjenengan ta ini krana satemene ing kula
iku uhibbu tresno kula ing panjenengan billahi ing dalam Allah hubban kelawan tresno sadidan kang banget. Kala ngendika sapa rawi Kapa manuli ngadeg sapa Uwais wa akhudalan nyekel sapa Uwais biyadi ing tangan ingsun digawa ala syati'il furati ing atase pinggire bengawan utawa sungai Efrat. Tumakola keri-keri ngendika sapa Uwais a'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim. Suma bakal keri-keri nangis sapa Uwais. Suma bola keri-keri ngendika sapa Uwais kola ngendika sapa Rabbi pangeran ingsun wal haqu utawi perkara kang haqiqu qaulu Rabbi dawe pangeran ingsun wa astaqul hadis utai bareng bener hadis iku hadis suhu pengendikane Rabbi wa astaqul kalami utai paring benere ngendika padha wae kalame Rabbi. Suma qara keri-keri maca sapa Uwais ing ayat wa ma khalaqnas samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Satu ayat ma khalaqnahuma illa bil haqqi walakinna aktsarahum la ya'lamun. Dua ayat hatta intaha hingga tumeka sapa Uwais ila qaulihi maring dawe Allah innahu huwal azizur rahim. Berarti masuk ayat innahu, berarti ada ayat berikutnya walakinna aktsarahum la ya'lamun. Inna yaumal fasli miqatuhum ajmain. Satu ayat lagi, berarti ayat ketiga. Yauma la yughni maulan am maulan syai'a wa lahum yunsarun. Satu ayat lagi. Illa man rahimallah. Yauma la yughni maulan am maulan syai'a wa lahum yunsarun illa man rahimallah. Innahu huwal azizur rahim. 3 ayat. Berarti yang tidak disebutkan di sini 3 ayat. Yang disebutkan 2 ayat, berarti ono 5 ayat ya. Wa ma khalaqnas samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin ma khalaqnahuma illa bil haqqi walakinna aktsarahum la ya'lamun. Inna yaumal fasli miqatuhum ajmain yauma la yughni maulan am maulan syai'a wa lahum yunsarun illa man rahimallahu. Inna mahrumallahu innahu huwal azizul rahim. 5 ayat. Fasyahikon nuli bengok-bengok, teriak-teriak, sambat-sambat ya. Sapa si Uwais syahkotan kelawan sambat-sambat, mengaduh maksudnya. Donan tukang nyono sapa ingsun annahu ing sak temene Uwais iku qad husya alaihi. Qad husya iku temen kelenger sapa alaihi Uwais pingsan. Tak kira pingsan, ternyata bukan. Kula kere-kere ngendika sapa Uwais, ya Hayyah, mata wis mati sapa abuka, bapak sira rupane Hayyah, wa yusikulan parek-parek. Apa kelakuan iku antamu ta yen to mati sapa sira? Pak imma ila jannatin mongko ana kalane tumuju maring swarga. Wa imma ila narin ana kalane tumuju maring neraka. Wa mata lan wis mati abuka sapa bapak sira rupane Adam, Nabi Adam, wa mata lan wis kabundut sapa umuka ibu sira rupane Hawa. Wa mata lan kabundut sapa Nuhun, Nabi Nuh, wa mata lan kabundut sapa Ibrahimu Khalilur Rahmani, yaitu kekasih Allah kang welas. Wa mata man wis kabundut sapa Musa, Nabi Musa, Nabiyur Rahmani, yaitu kang dibisiki Allah kang Rahman, Nabiyur Rahman, wong kang bebisik maring Allah. Wa mata lan kabundut sapa Dawud
Khalifatur Rahmani yaiku khalifah Allah kang welas. Wa matalan kapundhut sapa Muhammad bin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mahale utai Nabi Muhammad iku Rasul Rabbil alamin. Wa matalan kapundhut sapa Abu Bakrin Khalifatul Muslimin yaiku khalifah umat Islam. Wa matalan kapundhut sapa Umar bin Khattab akhi yaiku dulur ingsun. Wa Sofyan pilihan ingsun. Tumakola beri-beri ngendika sapa Uwais ya umrah aduh umur ingsun kala ngendika sapa Haram fakultu nuli matur ingsun rahimakallah inna Umar sak temene Umar lam yamut iku durung mati sapa Umar kala ngendika sapa Haram rawi fakat temen ngabar Sufaqala ngendika sapa Uwais fakat mongko temen ngabari mati ngabari ing matine Umar fakat mongko temen ngabari ing matine Umar ilaya maring ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun wana lan ngabari mati ilaya saping ing marang ingsun sapa nafsi ati ingsun sumakola kari-kari ngendika sapa Uwais anak utawi ingsun wa antalan sira fil mauta iku ing dalam pira-pira wong kang padha mati kana kaya-kaya sak temene mau ketana iku temen wis terjadi temen wis tinemu apa maut sumasolla kari-kari maca sholawat sapa Uwais ala Nabi sallallahu alaihi wasallam Tumada'a kari-kari dungo sapa Uwais bida awatin kelan pira-pira dungo kebiyatin kang samar-samar Tumakola kari-kari ngendika sapa Uwais hadihi utawi iki wasiyati kuwasiat ingsun iya ka ing sira ya Haram bin Hayyan iya ka hadi wasiyati rupane wasiyati iya ka ngono ya iya ka ibadah iya ka netepono sira ya Haram benar ya Hayyan netepono kitab Allahi yang kitab Gusti Allah Quran wa nahjas sholihin lan tumindahe wong-wong kang saleh al mukminina Fakat itu nongkot krono temen wis ngabari mati ilaya maring ingsun nafsi apa awak ingsun wa nafsu kala nawak sira alaika natepono sapa sira bidikril mauti kelawan eling mati layu pariku aja misah qalbaka apa dikrul maut qalbaka ing ati sira terfata ainen kelawan sak kedeping mripat maba kita ing dalam serat ini lang tetep sapa sira bandirlan meden-medenono utawa ngilingno sira maka ing kaum sira ida rojata nalikane bali sapa sira ilahi maring kaum maka wansah lan nasihatno sira bil umati maring umat jami'an hale kabeh wa iya kalan ngadohno menghindaro sira antu fariko ing yen to misah sapa sira meninggalkan sapa sira jamaah ing jamaatul muslimin qaida sibrin kelawan ukuran sakilan fatukariko mongko segabe ninggal sapa jamaah dinaka ing agama sira wa anta hale utawi sira iku la ta'lamu la ngerti sapa kira kadat guru mangko mlebu sapa sira annara ing neraka yaumul kiamat ing dina kiamat kudu ndonga sira li krana ingsun bali dalan krana awak sira tumakola kali-kali ngendika sapa Uwais Allahumma ya Allah inna hadza satamene iki wong yaiku Haram bin Hayyan iku yazmu ngaku-ngaku sapa hadza annahu ing sak temene hadza yuhibbuku tresnane sapa hadza ing kula fika ing dalem panjenengan wa zarolan ziarah utawa ngunjungi sapa hadza ni ing kawula min ajlika krana Allah panjenengan
Fa'arifni mongko mugi meruhake panjenengan ni ing kula wajahu ing wajahe haram ada fil jannati ing dalam jero swarga wa adkhil bulan mugi mlebokake panjenengan ing haram alaya ing atase kula fitarika ing dalam kampunge panjenengan dari salah rupane kampunge keselamatan yaitu swarga. Wafat lan mugi mersa panjenengan ing haram madama ing dalam selapine langgeng sapa haram iku fid dunya ing dalam dunya. Itu makana ing dalam dindine ana sabte nemu sapa haram. Wa tumma lan mugi ngumpulake panjenengan alaihi ing atase haram de atahu ing pekarangane tanah pekarangane haram wa ardahu lan bumine haram minat dunya saking dunya bilyasili kelawan kang sithik wa ma utahe perkara aqaita kang wis paring panjenengan ing haram minat dunya kang saking dunya fayasir mongko gampangake panjenengan ing mak lagu kerana haram taisiran kelanggangake panjenengan temenan wajalan bukti dadosake panjenengan ing haram lima maring perkara akai kakang wis paring jenengan ing haram dadekno min nakma ing kang saking pira-pira nikmat panjenengan dadekno minasyakirin setengah saking wong kang padha syukur kabeh wa ajzilan mugi bales panjenengan ing haram ane saking kawula khairul jazai kelawan bagus piwales sumapola kali-kali ngendika sapa si Uwais astaudi unite pake ingsun ka ing sira Allah ing Gusti Allah ya harum nuhayyan wassalamu alaika warahmatullahi wabarakatuh la ora ningali ingsun ka ing sira dadal yaumi ing dalem badane dina iki rahimakallahu tatlubu hale golek sira goleki sira ing ingsun fa ini krana sak temene ingsun iku akrohu keting sapa ingsun asyura ta ing kondang ing kuncara popularitas wal wahdatu utawi deweni utawa menyendiri ahabu iku luwih disenengi ilaya marih ingsun ini sak temene ingsun kathirul hammi ku wong kang akeh prihatine syadidul ghammi tur banget susahe ma'aha ulain nasi serta mengkono para menungso madudu ing dalam selagine langgeng sapa ingsun hayyan iku is wong kang urip pada tasal mongko aja takon nake sira takon ane saking ingsun wala tatlub lan aja golek imane sirane ing ingsun wa lan nganti ya sira anaka ing sak temene sira mene saking ingsun iku ala balin ing atase siji kepentingan wa inilan sak temene ingsun lam araiku ora weruh ingsun ka ing sira walam tarolan ora weruh sapa sirane ing ingsun fadkur mongko ngeling-elono sira ing ingsun badulan dongakno sira li krana ingsun ka ini krana sak temene ingsun iku saat guru bakal eling sapa ingsun ka ing sira wa adulan dongake ingsun langka krana sira insyaallah intolik budala antahya sira hauna ing dalem kene panggonan hatta antolika hingga budal sapa ingsun anaya ingsun hauna ing dalem kene panggonan titik faharis tu mongko kepengin sapa ingsun an amsia ing yen mlaku sapa ingsun mahal sertane wes saatan ing dalem sak mangsa fa aba mongko emoh utawa nolak sapa wes alaya ngantase ingsun wa baratulan misah sapa ingsun ninggalake sapa ingsun ing haram fabaka mongko nangis sapa haram wa abaka lan nangisake sapa haram ni ing ingsun wa ja'al tulan tumandang sapa ingsun niku anduru iku ningali sapa ingsun haram fi kofar ing dalam citoke si haram hatta dakhala hingga mlebu sapa haram ba'das
sakati ing sebagiane lorong utawa gang dalan. Tumasal tu kari-kari takon kelak di kemudian hari, tumasal tu kari-kari nakonake ingsun anhu saking wes badha dalika ing dalem badane mengkono ketemu. Fama wajatu mongko ora nemu sapa ingsun ahadan ing wong suwiji biru kang bisa ngabari sapa ahadan ing ingsun anhu saking wes bisa ing kelawan suwiji-wiji. Rahimahullahu wa ghafarahu wa ghafaralahu. Fahadada mongko kaya mengkene tumi ekone kene riwayat kanat ana apa siratu abnail akhirati riwayat utawa sejarah anak-anak akhirat al-muridina kang padha mengo berpaling kabeh anit dunia saking dunya. Wis mesti melanjutkan kisah Uwais Al-Qarni. Tadi Umar mengumpulkan orang, terus ditanya, satu kenal Pak Uwais, oh kenal orang gila gitu. Maksudnya jangan Umar disebutkan Uwais sebagai orang gila itu, dia nangis karena mendengar Rasulullah besok itu sejumlah ada banyak orang, kira-kira jumlahnya sak kabilah ini Robi'ah sama kabilah Mudhar, gabungan dua kabilah ini jumlahnya segitu akan disyafaati. Ini ulama juga sufi. Mendengar Umar gitu, terus kemudian menelusuri si Uwais Al-Qarni. Datanglah dia si Haram ke Kufah, tidak punya kepentingan lain. Berarti ini dari Madinah berangkat ke Kufah, tidak ada kepentingan lain kecuali ketemu Pak Uwais. Ditanya-tanya ke sana kemari sehingga ketemu si Pak Uwais itu tadi sedang duduk di pinggir sungai Efrat di siang hari mencuci pakaian. Pakaiannya mau apa? Ya, yo kain-kain sopekan dicuci, wudu terus nyuci pakaian. Saya kenali dari ciri-cirinya, orangnya gendut, agak merah kulitnya, gundul, jenggotnya tebal. Iki koyo merek Anggul Kolesong iki. Cap orang tua. Gendul, ya lemu, jenggotnya panjang. Aja mosok anggur. Nah, ambune gak enak. Terus wajahnya elek, merongos. Pokoknya elek, orang ganteng belas. Itu kan ijek, itu sing dah tua. Nek anggur itu kan ijek mesem sawang ijek lumayan. Nyawang Uwais itu wedi bang. Saya terus ketemu, nah ini berarti Pak Uwais ini ya. Assalamualaikum warahmatullahi. Saya ajak salaman nolak. Terus kemudian melihat kondisinya seperti itu, ini panjang tarik saja ya. Saya melihat kondisinya yang sangat memprihatinkan, itu saya itu sampai air mata saya meleleh karena melihat kondisinya yang sangat mengenaskan. Orang semulia itu diagung-agungkan oleh Rasulullah, oleh Umar juga. Nah, lihat saya nangis, Uwais melu nangis. Setelah Uwais nangis, ini ini sak frekuensi wong loro iki. Haram sama jadi nyambung. Nggih, pripun kabaripun Pak Haram bin Hayyan? Wah, kita kok bagaimana dia? Bagaimana kabarnya Pak Haram bin Hayyan? Siapa yang menunjukkan panjenengan nemoni saya? Wes, ini berarti konangan lebih Allah salahnya konangan lebih apa? Ya. Saya sih
ketemu, kami tidak pernah ketemu, tapi kok kenal. Nama bapak saya juga tahu. Ya. Mbah Wes jenengan mboten nate kepanggih kok ngertos kula. Bapak kula nggih kenal. Sing nandhangi sinten? Nabba'aniyal alimul khabir. Nggih pangeran. Roh kula kalih pun kenalan kalih kuwi jenengan, pun omong-omongan pun jagungan. Roh Sasamarta itu ya seperti jasad. Kula kalih jenengan niku kan gadah jasad, ketemu ngopi bareng. Nah, ruhnya kula kalih kuwi jenengan yo ketemu jagong ning ora ngopi. Itu sudah jagong, sudah saling kenalan. Jadi sesama mukmin meskipun tidak saling ketemu fisik gitu ya, ketemunya virtual, jadi virtual, ruhial, roh itu ya. Meskipun jaraknya jauh dan tersebar di mana-mana. Oh, ngoten nggih, Mbah. Mpun, Mbah, ngeten mawon. Kula jenengan saya tolong diriwayati hadis yang jenengan dapatkan Rasulullah supaya jadi murid jenengan, jadi perawi saya nanti teruskan hadis ini biar dapat kenang-kenangan hadis dari panjenengan. Jawab si Mbah Wes, saya itu tidak pernah ketemu Rasulullah. Saya ini tidak pernah berstatus sahabat Rasulullah. Demi Allah. Tapi saya ini mengenali orang-orang yang telah bersahabat dengan Rasulullah. Hadisnya yang saya dengar dari Rasulullah yo hadis pasaran niku kaya kamu. Seperti sampean. Saya memang sengaja tidak menekuni hadis menjadi perawi hadis, tidak. Saya tidak belajar fikih hukum Islam sehingga jadi mufti. Saya tidak jadi hakim. Saya itu ngurusi manusia sudah tidak sempat. Saya sudah sibuk dengan diri saya sendiri pada Tuhan. Kalau begitu Mbah Wes, kalau tidak hadis sudah dibacakan satu ayat saja supaya saya bisa mendengar bacaan jenengan. Saya anggap berguru ayat ini, berguru Quran kepada jenengan. Terus makin tunggak. Terus digandeng. Ya sudah kalau begitu sini digandeng si Haram ini sama oleh Mbah Wes, digandeng sambil membaca a'udzubillahi samiil alimi minasyaitonir rajim. Kon maca ayat Quran dan dianggap berguru gitu kan gitu. Malah macane a'udzu tok. A'udzubillahi samiil alimi minasyaitonir rajim. Terus si Uwais nangis. Sudah begini saja. Pokoknya Quran apa yang paling benar itu ya dari Quran. Wa ma khalaqnas samawati wal arda wa bainahuma. Akhir ayat ini 5 ayat tadi itu menceritakan inna yaumal fasli miqatum ajmain la malamuni maulan amalan. Orang yang saling mengasihi itu tidak ada gunanya illa ma rahimallah, kecuali yang dikasihi Allah. Sampai di akhir ayat ini si Uwais itu nampaknya sudah apa istilahnya mengalami rasa apa mengaduh dia. Mengaduh itu yo jerit, mengerang kesakitan, mengerang kesedihan lah gitu. Sampai kelihatan mau pingsan. Tapi tidak pingsan. Sudah kelihatan mau dredeg-drodos gitu. Tidak, tapi tidak sampai pingsan. Terus bilang begini, wahai Haram bin Hayyan, bapak kamu sudah mati, kamu juga akan mati. Nanti surga atau neraka? Ya, yang ini biasanya orang gini omongannya ngalor ngidul gitu kan, isyarat-isyarat tidak tertib, tidak sistematis lah gitu ya, tidak tuntut. Nabi Adam bapakmu juga mati, ibumu Ibu Hawa mati, Nabi Nuh, Ibrahim, Musa, Dawud, Nabi Muhammad sudah mati semua, Abu Bakar mati, Umar juga mati. Loh, Mbah Wes
Khalifah Umar dereng pejah, mati aku wis dikandani kok karo Gusti Allah. Ngono. Berarti awake dhewe kita ini ada dikeliling orang-orang yang mati. Sudah, yuk donga. Terus donga, tapi tidak jelas dongane. Mungkin donga apa kayak pijak Pak. Tinggal gak cetok. Iya menapa pijak Pak. Tapi ganteng pijak Pak. Rambutnya gondrong, ini gundul. Lemune menapa bisa. Nah, wis pokoknya wekas wasiatku, kan kamu njaluk wasiat kan tadi permintaannya si Mbah Syekh Haram itu satu hadis Quran, kon macana Quran, kon ndongakno karo kon nasihati wasiat. Nah ini tinggal satu wasiat. Soalnya nek si hadis nolak, aku ora perawi hadis. Memang tidak ngalim, orang duwe murid, orang duwe santri, biasanya makomnya di situ si Uwais itu. Quran malah dibaca auzu tok, ya toh? Gitu. Terus donga ora cetok dungane. Sing terakhir wasiat. Wasiat iki rada benahi. Mbah. Wasiat iki rada benah. Iya kan kita bawa sekelan karo kitabe Gusti Allah. Anut tindak lakune wong soleh, gitu ya. Eling mati. Ojo sampai ora eling mati. Pokoknya kon eling terus, ojo sampai sakedhik pun tidak ingat mati. Iku ndak malah ora urip. Iku wis mati dhisik eling mati. Terus engko wong-wong kandhani. Kowe kudu ngumpuli wong-wong terus. Kamu harus bersama jamaah, bersama umat. Jangan tinggalkan umat. Kalau nanti umat kamu tinggalkan tersesat, mereka masuk neraka kamu tidak tahu. Ya sudah, kamu juga berdoakan saya ya. Ya Allah, yang niki ngaku seneng kula, dia datang kepada saya. Tolong nanti di surga lihatkan dia pertemukan dengan saya. Begitu. Tungane Mbah Uwais seperti itu. Wes intina dengan akeh-akeh. Sudah ya, itu saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habis hari ini jangan mencari saya. Saya ini sudah tidak ingin dikenali. Saya lebih suka menyendiri. Saya sudah sedih, ya. Sudah mikir diri saya sendiri. Sudah tidak orang-orang urus kamu. Jangan tanya-tanya lagi, jangan memburu saya lagi. Dan kamu tidak akan, sudah berangkat sana, wis jangan ditunda, wis mulai. Kesuwen lu kok mana mulai. Sudah kamu berangkat, saya juga berangkat. Ketika mau berangkat ini si Syekh Haram sudah ingin menemani, ditolak, jangan mengikuti saya. Terus nangis, beliau nangis, saya juga nangis, Imam Haram. Terus dipandang, tindak, dilihat dari belakang. Memang citoknya itu, tumpuknya itu apa itu. Nah, setelah peristiwa itu, Imam Haram menanyakan kabar si wali Uwais ini sudah tidak ada yang kabarnya lagi. Mbah Mendi, masa ada rumah sakit jiwa. Ya menawa nek terus mlebu swarga dhisik menawa. Gitu. Nah, apa kesimpulannya? Inilah anak-anak akhirat yang berpaling, tidak peduli kepada dunia. Simbolnya apa? Maskotnya apa ya? Simbol. Ada istilah kurang tepat. Simbolnya itu Uwais Al-Qarni. Wes wakat arep talan temen wis ngerti sapa sira mimma saking keterangan sabab kang wis dhisik apa mang dibayane dunya dalam terangake dunya wa min siratil anbiya ilang saking tindak lakune para nabi wal auliya ilang para wali ngerti ing anahat dunya ing sak temene batese dunya utawa pelanggarane dunya iku kuluma saben perkara azallat kang ngaup-ngaupi
menawi ku ing ma apa al khadra'u langit kang ijo wa aqallat lan nglumahi ku ya nglumahi apa ku ing ma apa al ghadra'u bumi sak lumahe bumi sak apane langit sak lumahe bumi sak mengkurupe langit ilama kejaba perkara kana kang ana apa mai kulillahi krana Allah azza wa jalla min dalika kang saking mengkono man wa di dunya utawi lelawanane dunya iku akhiratul akhirat wa huwa ta'il akhirat iku kuluma saben perkara urite kang dikarepake bihi kelawan ma sapa Allah taala mimma kang saking perkara yuk kang di alap apa ma biqadri darurati kelawan kadar kemestian tak terhindar minat dunia kang saking dunya di adli kuwati ta'atillahi krana alae kuat taat marang Allah wadali kau tai mengkono malai sai ora napa mai minat dunia setengah saking dunya waya tabayyan lan dadi pertelo harga apa ikima dimitalin kelawan siji perumpamaan kelawan contoh bahwa misal iku anu ada sak temene wong kang mangkat haji wong kang berangkat haji iku idah halafa nalikane sumpah sapa had anahu ing sak temene had pak kaji fitorikil haji ing dalam perjalanan hajine iku layas tawilu ora tertunggul sapa pak haji biwairil haji kelan liyane urusan haji kaliya tajarratu balik meliki utawa fokus sapa si pak haji lahu krana haji tumas tagola keri-keri sibuk utawa ketungkul sapa pak haji bihid bizati kelawan yoga sangune utawa bekale wa ala bil jamalilan makani untane wa kharzir rawiyati lan jahit tase utawa wadahe wa kulimalan saben perkara labuta kang wajib lil haji maring kaji minhu apa mah lam yahnah mongko ora ngelanggar sapa pak kaji fiyaminihi ing dalem sumpahe pak kaji walam yakun lan ora ana sapa haji ku mas'ulan sibuk bigairil haji keladiane haji pakadalika mongko kaya mengkono haji al badan utawi badan markabun nafsi ya iku tunggangane awak taqau natas utawa nempuh sapa sira bihi kelawan badan masa fatal umri ing jarake umur ta'ahadu nongko nuli niti-niti merhatiake sira al badana ing badan bima kelan perkara tako kang langgeng kang tetep bertahan di kelawan ma kuat apa kekuatane badan ala suruh kita riki ing dalam ngambah dalan oleh langgeng fil ilmi kelawan nganggo ilmu wal ngamalilan ngamal wa yoma iku minul akhirati setengah saking akhirat la minat dunya ora saking dunya nah ya bener minal akhirat tidak kosoda nalikane nujo sapa wong taladudal badani ing enak-enakane badan batana mahulan tegese enak-enakane badan bisa ing kelawan suwi-suwi min hadhil asbabi kang saking ikilah pira-pira sebab karena mangko ana sapa wong iku munharifan mengo berpaling menyimpang anil akhirati saking akhirat wa yuksalan dikuwatirake ala qalbi ing atase atine wong apa alqaswatu atos keras hati kala ngendika sapa ato nafisi kudu ana sapa ingsun niku ala babi bani Syaibah ing atase lawange bani Syaibah bil Masjidil Haram ing dalem Masjidil Haram sapata ayaman ing dalem pitu pira-pira donya tawiyan hale wong kang tengok-tengok
Fasami tu mongko krungu sapa ingsun bilailati ing dalam tumi asaminati kang kaping 8 munadian ing wong kang undang-undang wa anal hale ingsun niku bainal ya dadi ing dalem antarane sadar wan naumi lan turu ala ilinga sira man utawi sapane wong iku akhoda jupuk sapa man minan dunya saking dunya akbar kang luwih akeh mimma katimbang perkara yang tadi kang butuh sapa man ilahi marimah akma mongko gawe wuta membutakan sapa Allah Gusti Allah aina qalbi ing mata hatine ing mata atine man mata hatine man titik gede ada mongko tawi al-madkur min bab iku bayanu haqiqati dunya iku keterangan atau penjelasan hakikat dunya di hakikat ing dalam hati sira fa'lam mongko ngerti sapa sira dalika ing mengkono hakikat dunya tursat mongko dituduhake dibimbing sapa sira insyaallah taala. Jadi sekarang kita sudah tahu yakni apa itu dunia, apa sejarah atau riwayat hidupnya para nabi, para wali, apa batasan dunia, itu tadi. Lah lawannya dunia itu akhirat, yaitu batas minimal yang digunakan manusia untuk bekal akhirat. Nah itu materi-materi duniawi yang minimal jumlahnya untuk bekal di akhirat. Contohnya begini, orang mangkat haji, ada orang berangkat haji dan bersumpah, saya mau berangkat haji demi Allah, saya tidak akan ngurus lain yang urusan haji, saya akan fokus kepada haji, demi Allah saya fokus kepada haji. Di perjalanan dia itu kok isih ngurus perbekalannya, menjogo, terus makani untanya, terus menjahit karena ini haji zaman kuno tentu saja. Terus kemudian hal-hal yang pendukung kepentingan haji, maka orang ini tidak melanggar sumpahnya. Dia tetap disebut fokus ngurus haji. Kena apa? Makani onto lah, ora dipakani rak yo mati ora tutup Mekah. Apalagi menjaga perbekalan. Lah ora dijogo ya dicolong mawon. Ndondomi pakaian, peralatan, tas itu didondomi. Bodol kabeh tiba kabeh. Jadi melindungi perbekalan, memakani kendaraan, ngisi bensin lah itu. Terus menjahit hal yang perlu robek-robek itu tidak disebut menghilangkan fokus. Dia masih disebut fokus. Soalnya yang dilakukan itu minimal. Nah, badan kita itu kendaraan kita untuk melewati umur kita. Jadi umurnya sampean 100 tahun. Untuk menempuh umur itu perjalanan itu disebut umur. Lah untuk menuju sana kita menggunakan tubuh kita. Lah tubuh kita itu kita beri makan, ya, terus ditambahin ilmu ngamal. Lah ini tubuh kita ini waktu makan ini akhirat. Ilmu yang kita isikan akhirat, amal yang kita lakukan akhirat. Tapi ulama-ulama dulu itu Imam Ghazali nek ono sing bahasane ilham ini ya gak pantes. Ini ditutup dengan penjelasan begini. Imam Tonafisi, saya itu pernah tidur. Saya itu pernah itikaf di Masjidil Haram di pintu Bani Syaibah. Masjid-masjid itu Masjidil Haram pintunya ana jenenge. Makanya saya itu mulai nggagas pintu-pintu masjid kayak jeneng. Pintu sebelah kene itu jenenge Babul apa ini Babul Komar, itu Babul Syams, ini Babul itu supaya kok cara niteni gampang.
Kamu tadi dari masjid? Iya. Kok tidak lihat kamu? Lah saya tadi di pintu, di Babu Salam. Oh, kamu di Babu Salim? Salam. Saya di Babu Salim. Oh, gitu. Yang nanti ketemu lagi ya di bab apa? Tapi sebelah itu loh, itu malah repot itu. Nah, saya di 7 hari saya iktikaf di pintu Bani Syaibah di Masjidil Haram. Malam ke-8 saya antara jaga dan tidur, antara melek dan tidur, saya mendengar suara. Barang siapa, berarti dia suaranya ini bisa malaikat, bisa pokoknya yang seperti ini, apalagi di Masjidil Haram seperti itu, tempat paling mulia. Ada suara barang siapa mengambil dari dunia ini lebih dari yang dia butuhkan, maka niscaya Allah membuat mata hatinya menjadi buta. Jadi mata hati kita akan buta kalau kita mengambil lebih dari yang kita butuhkan dari dunia ini. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.